Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu, rahayu ingkang samiya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Inggih dipun pimpin panjenenganipun Bapak Moga. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan inggih mawi era-era Damar Wulan Kratu. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindahaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindahaken Dimas Budiono Batak. Lekting katindahaken Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindahaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindahaken Ibu Suparyana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gending katindahaken Dimas Hadi Prayetno. Wontene Wiraswara dipun tindahaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahisa. Musik campursari katindahaken Dimas Ari Semprot. Raka Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio. Inggih dipun pangersani Raka Mas Gentong Kawa. Dewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Kraton Majapahit. Juwita Ratu Kencana Wungu. Ing dalu menika dipun paragani Mas Menik Widyawati. Menak kuncar katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Lo Genter dipun paragani Dimas Bagus Suyanto. Raden Layang Seto katindahaken Dimas Abi Rojani. Layang Kumitir kaparagani Dimas Eko Pranoto. Salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Blambangan. Uru Bisma Minak Jinggo. Ing dalu menika dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Dayun Bapak Etul Kiem katindahaken Dimas Kipli Santoso.
Angkat buta dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Angkut buta katindaken Raka Mas Andi Prastyo. Iwondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Tuban. Adipati Ronggolawe ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Aji Saka. Mertaraga katindaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Wongsopati dipun paragani Adimas Abdul Sutopo. Buntaran katindaken Adimas Riko. Wondene sekati katindaken Mas Atun Sagita. Damar wulan ing dalu menika katindaken Adimas Bagong Sutrisno. Anjasmara katindaken Mas Diah Maharani. Waitoka paragani Mas Uut Sutriana. Wondene puyengan katindaken Mas Tata Wulandari. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindaken dening Cak Sendur, Cak Sariman, Adimas Rokim sarta Bapak Mogor. Mban katindaken siji arum somplak. Kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo. Anamung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun, nuwun. Sa
dawuh Sang Juwita Ratu. Kula wonten dawuh Sang Juwita. Layang sedo lan punika. Sabda katibalan iki. Saking prajurit ana ing praja ingsun ngawontenaken piswananipun. Jalaran ingsun badhe ngrembak kahanan wonten ing praja Majapahit. Ingkang sakmenika langgeng kasimya ing para. Tapi sedaya menika ingkang jalaran ngantos kapasukan ingkang sami saktenahipun medan jalaran boten ngadepi kridanipun minaji ingsun ngantos lupus ing penggali menapa anggen ingsun ngasta pengayoman mung sak regeking lan sak mekaring panjenengan Nuwun sewu Sang Juwita Ratu. Panjenengan dalem ampun gampil lupus. Sebab menapa negari Majapahit menika negari ageng. Kathah wilanganipun para prajurit, nggih kathah wilanganipun senopati. Mila saking menika kula aturi lenggah wonten ing dampar Maesondanu ampun mikir ingkang kuatos. Mila saking menika kula nyuwun medal sawetawis kula badhe pirembagan kalih penak koncar. ngaten ingsun manggahake Koncar, Paman lo gender kados pundi? kowe ya wis keprungu dhewe. Nggih. Yen Majapahit dina iki geger gembel ewer-ewer. Lho kowe kok mung cukup lungguh digang sila tumpang. Mung cukup nyendhakake tangan. Boyo nek ana kahanan kaya ngene iki melu mikir, melu urun-urun rego. Nuwun sewu. Sang Juwita Ratu kepareng kula tak mangsuli aturipun Paman lo gender. Paman lo gender, Kepiye ta? napa nek kula mikir niki kudu ngomong sampeyan? Lho, ning kasunyatane ning visualan aku kowe yo jiblek wae. Lho. Kula sampun matur dhateng ngersanipun Sang Juwita Ratu Kencana Wulu. Kersa miji dhateng peranganing para punggawa negari Majapahit ingkang kapilih patut minangka Raja Senopati jalaran menapa ingkang dipun adepi mengsaipun menika boten sadengah jalma Urubisma minak jingga blambangan paribasane tinatah menggat jinara menteng menungso keng pilih bobot pilih tanding nyatane kathah pangorbanan Senopati negari Majapahit tanpa bedanipun Paman Sindurareja Kediri bojo kula Mentarwati Mentarsari ugi gugur ing Medan Logo menawi ampya ampur-awur anggenipun milih Senopati sami kemawon badhe njlomprongaken negari Majapahit wonten ing juranging kasangsaran pramila kersa Sang Juwita Ratu miji sinten ingkang patut dados Senopati prang wonten negari Majapahit. Kesuwen ta? Lho, yen milih Senopati mongko digere iki saiki. Lho mengko ngenteni milih Senopati. Majapahit celak brubuh. Lho kok kesuwen? Majapahit iki wis ketondoan Senopati sing jaduk bleguduk tinatah mendat jinara meter dibacok melorok dibedhek Dicicil. ditombak Laka-laka ditungi bantal lor coba
sapa senopatine? Kowe durung ngerti to, Cak? Dereng. Yen kowe durung ngerti salah. Gatot Kaca Majapahit, Antarja Majapahit. Mabur tanpa lan. meletek tanpa sodak. Anakku, Cak. Mlebu warung tanpa bayar. Ngecek. Ora ngecek kula. Kula niku putra patih kok mlebu warung mboten bayar niku. Lho apa anak patih ora duwe asisten kok bayar dhewe? Nggih. Nggih. Coba nak ngono. Sinten senopatine, Paman? Anakku, Ajeng. Seto Layang komikir. ibarate Gatot Kaca lan Antarja. Kula tak takon. Ndek kapan sampean krungu ana perang gedhe Majapahit layang Seta layang Kumitir nggawa kabar menang? Matur yen Ngertos. bentuk. Mun sewu Kakang. Pancen kula semanten panjenengan boten ngertos. Nanging estunipun wonten sawiji prajurit tumbak kula wonten tuwingking. Dadi Panjenenganipun kula nalika prajurit nganggo gelar Garuda Malayang. Kula ingkang mandhegani nanging kula teng wingking mergi nalika semanten menika nembe dan gedhuk. Kula teng wingking mawon. ngono iku jenenge ora senopati nanging tukang bokong. Lho, kok saged? Lah wong prajurit senopati kok manggone ning mburi ngetutne bokonge Kangge jaran. ngawekan inggih nek musuhipun saking wingking. Lho, menawi kula menika mitungkas kali dawuhipun Kanjeng Rama. Coba. Manut ature jare Antarja Gatot Kaca. Nggih. Mabur tanpa lar mletik tanpa soda. Kino. Lho ngendi ana wong percaya yen ora dibuktekke supaya ngersa dalem Sang Juta Ratu Persa. Anggrewit. Kedah kados pundi supados panjenengan Sang Juta Ratu niki pitados menawi kula mluwah golak-golek wonten Kraton Mojo. Nah, Ya kudune dijajal. Jajak. Anggrewit. Mereka akan koncar menika badhe jajal kok. Mang dumuk setunggal antar Sunan Prajurit Majapahit pundi? tandingane kula. Wanita Dumuk kalian. maju deh. Ngene mergo wis mbok obong ning ngarep, aku sing jajal. Oh. Di panjenengan. Iya. Lah. Wani. Musuhe Kakang menak koncarmu. Yo diwaneni. Kita wani. Jeneng satriya aja nampik tantangane musuh. Atus Kakang. Oh, Yes. Tak barisno. Panjenengan Tak barisno. Pripun? dihitungi ngoten. Mengko tak abani tak hitungi. Yen wis ping 3 maju kontak sikat. Kakang. Kuda-kuda siap. Hap. Siji. Loro. Telu maju. Siji. Loro. Telu sikat. Takon maju kok malah telep ikat. Maju bapak mundur. Maju. Dia Gimana nih? sing cetha sing jelas. Siji. Loro. Telu maju. Siji. Loro. Telu sikat. Getok. Ora ngono. Jane sampean iki patih ta tukang parkir. Tukang parkir. Menawi kula sedaya kalian kakang koncar isin. Niki ketemu pendapi agung. Menawi kula menang boten kondak. Ora koncar ki wong tuwa. Nggih. Langsung. Boten timbang. Kedahipun tuwa musuh tuwa. Koncar kok golekne musuh. Sing tuwa. Kok golekne musuh sing Nggih, panjenengan. Wani napa boten? Ajal ayo tukang parkirnya maju. Jenengan tidak parkir omong. elek ngene iki denam yo senopati. Nggih. Malang kok. Siji. Ana apane? Jajal jalan. Berani ngaping Iya, Bali. Siji. Loro. Telu. Iya. Napa kok? Jurus bebek. Juru bebek. Ya, nggih, leres. Siji. Loro. Telu. Maju. Ho.
kaya ngono kok arep diajak ning tengahing peperangan. Lho apa ora mikirake negara Majapahit? Okeng prajurit sing gamben-gamben mawon boten saged miyatani kridane Urbisma Minakjingga. Lho kok saged penake dhewe bocah dolanan jenggatik Senopati. Sampun-sampun Kakang. Nggih, Kang Sudra. Boten prayogi mawit biasa menapa ngandhapi kados. Amit, amit, kula kang sowan Sang Jwitara. Bupati Nun kula Sang Jwita Ratu menika wonten tamu. Monggo yen purba ngestoaken dawuh. Bedalah. Wong lawas Bupati Jimbaran. Wong kuno Sinten? Bupati Gunung Lancet. Mboten pamong, mboten pamong. Sinten, Mo? Sinten, Mo? Sinten? Aku tak nganggo karyan ben kaya sing dhisik. Nggih. Suwe ora jamu. Jamu pisan lungguh ning krasa. Lah maksude Suwe ora ketemu. Ketemu pisan angkat buta, angkutan boko. Woto ngeprok sira sampean iku. kula nggih boten pangling kalih sampean. Yen kowe ora panteng karo aku sapa biang. Aku ya bakal paringan. Suwe ora jamu pisan godhong blimbing. Matok Suwe ora ketemu pisan karo patih lupeking. keliru. Angkut buta sedulurmu bener no. Sampean nggih ngoten. Piye? Kados kula ngeten Eh. niku. Suwe ora jamu. Jamu pisan godhong ender-ender. Ender-ender bareng ta. Acak Suwe ora tau ketemu. Ketemu pisan karo lo gender raine teter. Lah wong rai bagus sing ngene wae pletek. Mendosa ora. Aku tak melu lungguh. nggih boten napa-napa. Angkat buta, angkut buta. Wonten dawuh. Jur apa karepku kok wani munggah ana ing Pendhapa Agung Majapahit. Nah, estunipun ngantos kula minggah wonten ing Pendhapi Kraton Majapahit, jalaran kula dipun utus kalian Kanjeng Adipati Urbisma Minakjingga kinen ngaturaken nawala konjuk dumateng Sang Jwitara. Apa mung cukup kuwi? Nggih, Yen kaya ngono, aku tak undhuk atur ngersane Sang Jwitara. monggo. Sang Jwitara terus kunci wae. menika utusan saking Kadipaten Blambangan kapure kepengin pinanggih nandhalem Sang Jwitara. Mung pinanggih. Ngaten nggih. Samendha sawetawis. Sira angkat buta lan angkut Nggih. buta. Sang Jwitara Nampi niat sagening sentana ana ing Praja Majapahit. Nemu wigati apa? kula dipun utus kalian Kanjeng Adipati Urbisma Minakjingga kinen ngaturaken nawala konjuk dumateng panjenengan Sang Jwitara. Ngaturake nawala. Nggih, Sira angkat buta. Nggih. dawuh. Sadurunge nawala ingsun napa? Apa sira wis mangerteni ijuane nawala? Babar pisan dereng Sang Jalaran apa? Lamun to ijuane nawala Kulawati. Biswanan agung bakal tak bubarke. Sira mirenggan iki kelawan ingsun oleh kapiturang. Lamun to ora wati, galenggal aturke. Dimen kaseneksenan sagening sentana kaya kaning Nggih, pancen kaya ngono, ngaturke Ngaten nggih.
tujuane berapa? Sing gawa layang sikat gen. Ning ndoko kraton Majapahit ana wayang keteh. Lah niku pripun, Dik? Api-api wayang. Pripun lah niku? Goblok. Ngendikane Karepe Rama. Nggih. Sing gawa layang pisanan di atas Pisanan. Ngoten aku sampean nggih seneng. Lo seneng tanpa diperintah dumangkah kuwi anakku Cak. Lah kaya ngono kok jare anak priyayi. Anak priyayi kok mboten duwe duga trapsila. Jenenge tamu niku kudu diajeni, kudu diregani. Mongko angkat buta angkut buta niki utusaning Purubisma minak jingga Blambangan. Buta keng supaya sowaning Majapahit. Ora disugata apa-apa, kok malah dicempalani. Nek nganti perang gedhe dumati Blambangan Majapahit, napa kira-kira sampean wis lilo kelangan anak? Lho yo anakku kuwi pinangka Senopati. Timbang kalah karo menang akeh menangi karena anak. Bapake kaya gethuk kok anak-anak kepengin menang. Nek nganti ana apa-apane anak sampean tunggak waru kula mboten melu-melu mangrasake. Oh, wong sing wedi gede kaya kowe. Ajurek. Lho kowe kok malah padha njibleke ora ndereke karo putra-putraku. Lah wakile ratu sinten? Ya aku. Lagi monggo jenengan ngamuat. Yen ngono ayo ndereke anak-anakku. Monggo. Yang Blambangan lho cuma tok. Pancen bener ya. Minggaote pendamnya Agung Majapahit. Saos nawala kunjuk Sang Jita Ratu Kencana Wungu. Surasanipun badhe ngayunaken Sang Jita Ratu dados garwanipun Minak Singgo. Gede cilek nyabarake gegayuhan. Gegayuhan menawi sedaya kelampah. Cabar gegayuhan panjenengan dados ratu wonten ing Mula saka kuwi kepiye siagane prajurit ana ing Majapahit? Prajurit tameng tombak pedang lan panah sampun satata. Yen kaya ngono ora usah ndadak kesuwen, budhalke balik ing Wosok Blambangan. Kabeh ora tamtomo. Siyoga makaryu nyesti sanjata lumaksana makita-kita. Balik ke kabeh wong Blambangan dina iki. Tangyo! Tugasku aja nganti Bondo karani tumbak tameng lan kalmomo. kudu samapmu. Tangyo!
Wah!